warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa anzil alaina al-maq'ada wa ilmikal muqarraba 'indaka wa 'inda rasulika sayyidina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para penyai, para sesepuh, bini sepuh yang senantiasa kami ta'zimkan, wabil khusus seluruh jamaah Masjid Budi Barokah yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada ucapan yang indah untuk kita aturkan selain daripada puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sami masih ditakdirkan oleh Allah bisa bermuajahah, bertatap muka dalam rangka thalabul ilmi sareng-sareng. Mugi-mugi perkumpulan kula panjenengan sami benar-benar dicatat oleh Allah menjadi tambahnya amal sholihah ila yaumil qiyamah, amin. Rahmat salam semoga tetap terlimpah pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Semoga yang hadir di majelis ini beserta keluarganya, anak cucunya ila yaumil qiyamah ditakdirkan oleh Allah senantiasa mendapatkan fasilitas husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Rotok tengengan oleh ngidul tenan. Iki loro tengeng oleh ngidul. Makane sehat itu ternyata penting. Tengeng oleh ngidul rada angel. Ora mulai ngalor ae. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah. Senantiasa kita minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Minasyaitonir rajim, saka setan sing dirajam, dari setan yang terkutuk, dari setan yang terbelenggu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab lain nyebut asmane Gusti Allah, sebab kita menyebut-nyebut asmanya Allah. Ar-Rahmanir-Rahimi, yang kita harapkan adalah kasih sayang Allah yang di dunia ini hendaknya menjadi asiknya Allah benjing wonten akhirat. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha wa indahu mafatihul ghaibi, lan ana ing ngersane Gusti Allah kunci-kuncine perkara sing gaib. Jadi la ya'lamuha illahu, ora bakal weruh ing mafatihul ghaibi kejaba mung Gusti Allah. Kunci kegaiban itu hanya yang megang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang pernah tahu hal-hal yang gaib kecuali Allah Ta'ala. Lho niki prinsip lho niki. Makane nek ana wong cerita-cerita hal-hal sing gaib-gaib ngoten niku, ya oleh awake dhewe percaya. Ning ya delok. Delok ilmune delok. Mergo niki pun prinsip, apa meneh kok ana sing nebak-nebak. Kang sampean iki cocoke bekerja di air. Sampai ini cocoknya bekerja dekat dengan api. Kok ono sing nebak-nebak ngoten niku. Niku sing jelas mesti nyalai tatanane Quran. Mergo napa ten Al-Qur'an niku pun didhawuhne la tuqaddimu baina yadayillah. Ojo disii kersane Gusti Allah. Awake dhewe wajib yakin karo perkara sing gaib.
Ning nek ana wong gampang-gampang cerita barang sing gaib ya delok. Makanya awake dhewe niku kadang dengan sesuatu yang tidak pernah kita lihat, dengan sesuatu yang tidak pernah kita dengar, dengan sesuatu yang tidak pernah kita pegang, niku gampang kesengsem, apa gampang terpengaruh. Maka fungsi dari ilmu niku ngene iki, sebagai filter awake dhewe mboten ngawur. Awake dhewe diperintah kon yakin bahkan menjadi bagian daripada rukun iman. Nopo? Yakin karo perkara sing gaib. Ning keyakinan kita dengan sesuatu yang gaib niku ojo gampang-gampang awake dhewe sandar ning ngene makhluk. Mergo napa? Sesuatu yang gaib, mafatihul ghaibi illahu kejaba mung Gusti Allah. Makane guyonane napa niku santri, guyonane kiai-kiai senior, guyonane santri-santri batin, santri-santri sing terbiasa napa niku bermujahadah dalam dunia ruh. Niku biasane guyonane ngeten. Wong niku nek dolanan perkara sing sirri niku biasane mung ana loro. Sirri niku kadang yo ngapusi. Sirri niku kadang ngapusi. Sirri niku kadang saliyane ngapusi yo durung mesti. Jadi sesuatu yang sirri sifatnya tidak bisa dipanca indera. Niku kadang yo ngapusi, kadang yo durung mesti. Ning yo ana sing bener. Lah niki lho. Dadi ana telu kemungkinan. Kadang yo bener, kadang ngapusi, kadang yo durung mesti. Niki makane awake dhewe kuncine napa siji? La tuqaddimu baina yadayillah. Ojo awake dhewe niku kudu berprinsip kalih niku. Sing nomor loro wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illahu. Yang pegang kunci kegaiban niku namung Allah Subhanahu wa taala. Niki lek wis nyekel niku awake dhewe niku mboten gampang-gampang kepencot. Cara wong mlaku niku nggih tatah. Kula gadah cerita, kula niku ajenge nikah mawon. Ajenge nikah. Niku nate kula niku diramal wong, Pak, diramal. Padahal kula niku ya ora tenggriane tukang ramal, dilalah. Cetuk bolo-bolo kok ya tukang ramal. Ki bengi niku pun sisetan, corok niki arepe ijapan. Terus bar ngoten diomongni Kang, sampean ojo rabi ngidul. Sampean rabi ngidul. Sampean mati tak angen-angen. Aku sok bakal ya mati. Pamono mati ya wis wajar. Tak angen-angen. Akhirnya kula sowan dengan kiai kula, arek kiai kula diguyu. Diguyu. Lah awakmu wis kaji kok ya bingung. Ayatnya dibuka, ternyata didudai kali kiai kula la tuqaddimu baina yadayillah. Kok ono istilahnya ucapan nulayani Quran mesti gak dadi. Wah, akhirnya kula tatak. Mosok omongane Gusti Allah, dawuh Gusti Allah kalih dawuh menungso sik kalah karo dawuh menungso. Mesti sik mandinan dawuhe Gusti Allah. Lho carane. Nah niki wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah niku ngawruhi perkara kang ana ing dalem daratan. Ngawruhi perkara kang ana ing dalem lautan. Allah Maha mengetahui segala apa yang di darat dan segala apa yang di laut. Wa ma tasqutu min waraqatin. Allah mengetahui bahkan daun jatuh dari pohonnya saja Allah ngerti. Jadi lho. Sangke Allah niku Maha mengetahui. Makanya jangan khawatir jenengan urip nek donya niku aku jenenge diperhatekne opo ora ta Gusti Allah. Lho Gusti Allah niku kodhong-godhong ceblok mawon semerep. Mosok jenengan donga gak semerep kan ya ora mungkin. Nah, terus cuman bagaimana kita caranya berdoa ten Gusti Allah. Dan kitab-kitab kuno niku didhawuhno. Makhluk niku sing paling gak patek tunduk niku namung loro. Siji sing jenenge jin. Gak patek tunduk. Jin
terus umume jin termasuk ya iblis dan lain sebagainya. Sing nomor loro nggih menungso. Niki lho sing rapat taat kali pangeran iki menungso kali jin. Lek setan iku pun dinas. Setan iblis iku pun dinas pancen makhluk sing gak napa niku iman kali Gusti Allah. Lah menungso kali jin iku diperintah kali Gusti Allah. Kon ta'abbud maula ten Gusti Allah dilalah menungso kali jin iku sing kadang rada balilo. Bahkan didhawuhna ten hadis-hadis qudsi niku kathah. Nalika wong niku seda hayawan termasuk wit-witan krungu rasane larane wong ninggal niku, sambate wong ninggal niku. Rasane lorone sambate wong ninggal niku semerep, mireng. Lah menungso niku malah santai-santai mawon. Ana wong ninggal niku kan didhawuhna ten hadis, wong niku lek ninggal dalam kondisi husnul khotimah niku pengine age-age dan pengen dikubur. Ning nek wong niku ninggale suul khotimah niku arepe dikubur niku susah. Aja sik to aja dikubur. Sing diceluki sinten? Sing diceluki keluargane. Bu, aku aja mau kubur sik, Bu, nek bapake. Lek ibuke, Pak, aku aja mau kubur sik to, Pak. Misalkan ninggale suul khotimah. Lho niku sing semerep napa? Sak liyane menungso kalih jin. Makane menungso niku ana wong ninggal niku kon ngambil ibrah. Mengambil napa pelajaran. Oh, aku sok bakal yo ninggal. Aku sok husnul khotimah apa suul khotimah. Tergantung kebiasaane nek urip. Nek urip niku senengane wiritan, senengane ndres Quran. Senengane awake dhewe maca tasbih, maca sholawat. Dilalah fa insyaallah ninggal dalam kondisi nggih apa sing biasane awake dhewe biasakan. Illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi. Dan Allah niku sangat mengetahui biji-bijian yang berada di dalam bumi. Wala ratbin wala yabisin, Allah Maha mengetahui hal yang basah, hal yang kering illa fi kitabim mubin, kecuali semuanya itu sudah ada ketetapan yang sangat jelas bagi Allah Subhanahu wa taala. Makanya awake dhewe niku panggah kudu percaya, yakin kalau sing gaib. Termasuk sesuk godhong ceblok iki kapan? Niku barang sing gaib. Sesuk iki kira-kira aku sik ambekan apa ora? Niku nggih barang sing gaib. Sesuk ki rezekiku sepiro? Niku nggih barang sing gaib. Makane guyonane donga sih sing gampang mandi. Jarane santri niku sing gampang mandi dongane pedagang sing nomor 1. Iki guyonan lho nggih, mboten saged damel patokan. Niku sampean kok jarane pakare pedagang sing mandi. Niki namung guyonan. Guyon. Nyapa kok pedagang? Mergo pedagang iki sesuk batiku piro gak ero. Makane lek ndonga tenanan. Sing nomor 2 petani. Petani niku lek ndonga gampang mandi. Mergo saking ikhlase. Gusti muga-muga panggah roja enten Gusti Allah. Muga-muga panenanku sok akeh. Sing ra pateh mandi niku pegawai negeri. Ini guyonan lho nggih, guyonan aja damel patokan maksud kula. Kula ngomong guyonan. Pegawai negeri niku ora pateh mandi dongane. Mergo napa? Mergo wis ndonga tenanan ora ndonga tenanan rezekine, Pak. Nah niki lho guyonan mawon. Jadi awake dhewe niku napa niku? Belajar memahami sesuatu yang gaib, jangan bayangkan sesuatu yang gaib niku ya setan, malaikat niku nggih gaib. Neraka, swarga niku nggih gaib. Tapi aja mek ngono kuwi tok. Masa lalu yang tidak pernah kita ketahui, aku biyen pas nalika lahir ki piye ya posisiku. Niku nggih termasuk gaib. Bahkan termasuk masa depane awake dhewe, umurku ki pira ya, pirang tahun ya, niku nggih termasuk perkara sing gaib. Jadi ngoten niku gampang. Wa huwa allazi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahari. Gusti Allah niku sing paring turu ing sira kabeh ing dalem wektu wengi.
Jadi yatawaffa niki maknane mboten mati, tapi lek cara dimaknani lafat wa huwa utawi Allah iku allazi zat yatawaffakum kang mateni sapa Allah ing sira kabeh bilaili ing dalem wektu bengi. Wa ya'lamu malan bakal weruh sapa Allah ma ing perkara jarahtum kang nglakoni sira kabeh ing ma binahari ing dalem wektu awan. Maksudnya bengi mati niku maknane turu. Gitu, Pak, jenengan lek dalu mati napa urip? Lho Bapak kok mes-mes. Awake dhewe niku lumrahe lek bengi mati. Kok ana urip berarti ana faktor tertentu. Lha awake dhewe niku bengi digawe mati kali Gusti Allah maknane itu dipelajari sinau kon mati. Makane lafate wa huwal ladzi yatawaffakum. Gusti Allah niku zat sing mateni sira kabeh bilaili ing dalem wektu bengi lho. Awake dhewe bengi iki mati. Awake dhewe bengi mati, kita ini malam mati, belajar mati. Lek wis mati, semua tidak akan pernah terlihat di panca indrane awake dhewe. Mobil mewah gak ketok, bojo ayu gak ketok. Mbah bojone turu ngeces gak ero. Wis gak ero pokoke, lek wis bengi wis merem. Awan nyambut gawe kau wesel bar maghriban dilalah wis mripet wae kepulut ngenteni ngisaan tok jane. Kok ora ndang ngisaan karo tiklu karo maca Quran. Bahasan ngisaan wis manjing ngisaan bar ngisaan langsung blek wis roro awan. Sing omahe mebyar jarene wong Kang sampean omahe kok apik. Lek wis tinggi turu gak ketok. Padha karo sing turu ning dhuwur amben wis gak ketok. Maka jenengan ambil ibrah ketika kita malam diambil oleh Allah, diwafatkan oleh Allah dalam bentuk belajar, yaitu sing darani turu belajar. Lek wis ngoten niku semua yang kita lakukan bisa diambil pelajaran. Lha ngoten. Makane ba'dil ulama niku dawuh menungso niku diparingi dua ruh. Yang pertama ruhul hayah, yang kedua ruhul khiyarah. Jadi ruhul hayah niku lek wong niku ruhul hayahnya niku tidak lepas berarti dia hidup. Tapi kalau ruhul hayahnya itu lepas berarti dia meninggal. Yang kedua ruhul khiyarah. Ketika orang di ruhul khiyarahnya itu masih, berarti dia dalam kondisi sadar. Ruhul khiyarah niku ruh kesadaran. Lek ruhul hayah niku ruh kehidupan. Lek wong niku ruhul khiyarah tasik wonten, berarti wong niku dalam kondisi sadar. Lek ruhul khiyarah niku pun boten enten, berarti tiyang niku ana rena loro, iso uga turu utawa pingsan. Niku dawuh ulama ngoten niku. Makane ketika awake dhewe niki diturahne kali Gusti Allah ing dalam waktu malam, berarti yang lepas adalah ruhul khiyarai awake dhewe, kesadaran kita. Nah, makane ruhul hayah niku terhubung kalih ruh batiniyah dan ruh jasadiyah. Wong urip niku terhubung dengan ruh jasadiyah dan ruh badaniyah. Ruh jasadiyah dan ruh batiniyah. Di duwe batin hidup, jasate ya urip. Makane ketika awake dhewe dikasih hidup oleh Allah, awake dhewe kudu iso ngolah jasate awake dhewe, ya iso ngolah batine awake dhewe. Maka ketika seseorang melaksanakan sholat, niku hakikatnya sebenarnya mengolah dua ruh. Ta'alluqi ruh hayat napa niku hayah ruh kehidupan. Niku diolah yang berhubungan dengan jasad, yang berhubungan dengan batin. Jadi pas naulika Allahu Akbar takbiratul ihram, maka tangan jasad kita bergerak, mulut kita mengucapkan kalimah-kalimah yang sudah
diajarkan oleh Rasulullah ketika kita melaksanakan sholat. Lah batiniyah kita niku tawajjuh. Makanya bahasane inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Tawajjuh niku menghadapkan wajah batin kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Lek jasate wi menggerak, batine niku tawajjuh, maka muncullah yang namanya ihsan. Beribadahlah kamu sekalian ka'annaka tarahu, seolah-olah engkau melihat Allah Subhanahu wa taala. Makanya iso tawajjuh. Fa illam yaraka, fa illam yarahu, fa innahu yara, fa innahu taraka, fa innahu yaraka. Ketika kamu tidak mampu melihat Allah, maka yakinlah sesungguhnya Allah melihat kamu. Makanya awake Allahu Akbar. Kok gong iso hudur, gong iso tawajjuh batine awake dhewe. Awake dhewe kudu rumangsa aku ki diawasi, diperhatekne kali Gusti Allah. Maka muncul awake dhewe nek ibadah niku rumangsa iso hudur malih. Akhire napa diparingi khusyuk, diparingi tawadhu. Ngoten. Napa iso salat niku sombong pirang-pirang. Apa meneh sing dadi imam? Well, akeh iso sombong bareng dadi imam iki. Allahu Akbar, wah apa meneh suarane apik. Lah ya. Wah, iki makmumku rada akeh, lek salat rada suwi ya. Suaraku penak rada suwi. Lho, salat iki iso sombong. Salat iki iso sombong. Allahu Akbar dilalah sing imami sepuh, puntune rada entek. Allahu Akbar, makmum iso maido. Tuwek randan ganti-ganti ra gelem mundur-mundur. Enten Bu wonten niku. Lho, ngoten niku lho. Salat padahal kudune awake dhewe tawajjuh ten Gusti Allah, malah maido kan cane. Lho ngoten. Makane sombong niku dimanapun bisa bertempat, berpotensi masuk kepada siapapun. Makanya awake dhewe niki wis belajar berubah sithik saka sithik. Seseorang yang mau belajar sedikit demi sedikit pada akhirnya nanti akan menemukan di mana posisi yang pas untuk dirinya. Lho ngoten. Saya setuju. Nek ngarep ngeten iki ya panggah belajar, ngrungokno ya belajar. Kira-kira penak sing muni napa sing ngrungokne? Salah. Penak sing muni. Sing ngrungokne iki lho, kadang lek pinter titik kono ngrungokne beh sing diomongne kok panggah kuwi. Sing diomongne kok panggah kuwi yes. Arepe tak tinggal iki piye, ra tak tinggal piye. Sing ngomong ora krasa gitu. Penak sing ngomong apa sing ngrungokne. Lho ngoten niku. Kadang nih ngoten niku. Makane kula niku ya termasuk wong sing mazhab lek ngaji ora usah suwi-suwi. Menurut kula niku ngaji bar magrib ngisak bar niku wis pas niku. Jadi bar magrib ngaji ngisak bar. Maksimal ngaji wis sak jam wis maksimal, pol maksimal. Kula rutinan iki ngoten niku, kowe ngaji sak jam wis bar. Engko bar kuwi jagongan ae, ora usah ngaji suwi. Malah mumet sejene ngono munek berarti ngrungokne iki lho. Kok sowi, awake ngantuk sing ngaji padha ngaji. Iki jane romate ngantuk ora to jane. Ngoten niku. Jadi kemampuan seseorang menerima Allah mengetahui apa yang kamu lakukan di waktu siang. Summa yab'atsukum fihi liyuqda ajalun musamma. Kemudian Allah niku membangunkan kamu sekalian di waktu siang, termasuk waktu siang itu untuk mengakhiri waktu malam. Makanya awake dhewe niku lek corok delok waktu niki berarti malam niku waktu istirahah, waktu ta'abbud, waktu taqarrub ilallahi ta'ala.
Jadi waktu malam niku waktu yang digunakan untuk istirahat, waktu yang digunakan untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan didhawuhna Allah niku mbagi wonten 3 waktu. Jadi waktu malam niku waktu yang mana Nabi Daud niku ibadahe bengi. Akhire dicontoh, disyariatne, disunnahne kanggo Muhammad nabine awake dhewe termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad. Ten ayat ten surat sekitar juz 29 niku didhawuhna. Dadi awake dhewe niku lek ngibadah wengi iki titik banget. Ya kudune awake dhewe niku minimal lek iso ngibadah bengi niku paling ora kudune niku paling ora ya sepertelone wengi. Lek gak sepertelone wengi paling ora setengahe wengi. Lek ora setengahe wengi paling ora rong pertelone wengi. Nggih lho nggih. Awake dhewe iku lek bengi ngibadah akeh wedi lho, apa titik. Jenengan tingali. Enggak tak budaya apa surate. Pokoke sampean buka juz 29, sampean waca mulai juz 29 awal sampai juz 29 akhir. Lek ana lafaz. Gusti Allah niku ndadekne waktu telu di dalam malam, sepertiga malam, setengah malam dan 2/3 malam. Lah kudune awake dhewe niku lek iso jungkung di antara 3 waktu itu. Kudune awake dhewe lek iso paling ora aku ibadah sepertiga malam. Lek gak iso sepertiga malam, lek napa niku lek gak iso 2/3 malam, 2/3 malam, lek gak iso 2/3 malam setengah malam, lek gak iso setengah malam sepertiga malam. Awake dhewe lek ibadah corok wengi itu hitungane genep 1/3 napa mboten? Boten. Hitungane keng pundi delok minimal keng magrib. Magrib niku awake dhewe sik bengi utuh. Sewengi kan kelong magrib tok gitu. Bar magrib terus barno gelem ngaji ini wis pol senajan mek dina malam Rebo. Teko ngisak-ngisaan dan ngisak wis mulai. Bar mulai wis delok TV jagangan karo anake wis turu. Niku. Nah, carane pripun ben amrih awake dhewe niku sewengi iso diitung ibadah. Niatono lek awake dhewe niku kumpul kali keluarga diniati ibadah. Lek awake dhewe sare niku carane sarene awake dhewe ben diitung zikir, diitung ibadah, pas ajenge sare niku lho. Bar sampean donga niku mbuh maca napa jenengan, istilahe maca sholawat, napa maca tasbih, napa maca kalimah thayyibah tahlil niku sampean maca niku. Dene engko terus bar ngono turu, selama tidure panjenengan masih dihitung zikir kalian Allah Subhanahu wa taala. Enak mboten? Enak. Carane ngoten. Jadi pas wis mapan nanti sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wis genep ping 15 serono wis ramuni pisan. Suarane wis ra ono suarane. Nah, niku dilalah turune awake dhewe kok dalam kondisi diawali zikir niku dadine turune sewengi ya diitung zikir. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Gusti Allah niku kekuasaane kuasane Gusti Allah niku ngumpuli sak dhuwure kawulane Gusti Allah. Wa yursilu alaikum hafazan hatta idza jaa ahadukumul maut tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun. Gusti Allah niku kuasane ngungkuli kawulane Gusti Allah. Allah niku mengutus terhadap kamu sekalian hafazan hatta idza jaa ahadukumul maut. Gusti Allah ngutus malaikat jaga nek ngene kawulane. Sakliyane jaga ya nyatet ka amale kawulane. Sampai Gusti Allah niku ngedukne malaikat maut sing bakale nyabut nyawane awake dhewe. Dadi awake dhewe didadekne makhluk niku setiap makhluk Gusti Allah niku
sing terutama menungso niku dijaga kali malaikat lan malaikat niku nyatet amale menungso niku dicatet. Malam Rebo niki si A ngaji, ditulis ngaji. Malam Rebo si A dongane keluargane, ditulis nyatet dongane keluargane. Malam Rebo si A memang napa niku sedekah, dicatet sedekah. Makanya Kanjeng Nabi niku sing paling seneng njungkung ibadah poso niku lek di hari-hari biasa dina Senin karo dina Kamis. Lek dina Senin Kanjeng Nabi niku syukur nyupuri ruh yang menjadi pokoknya dasarnya ruh yaitu Nur Muhammad niku muncul pas dina Senin. Termasuk jasad Kanjeng Nabi Muhammad lahir nek donya niku nggih dina Senin. Makanya disyukuri kali Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad dina Senin niku poso. Lek dina Kamis Kanjeng Nabi niku poso. Mergo dina Kamis niku amal niku disowani ten Gusti Allah. Kanjeng Nabi pengen nalika amal niku disowani ten Gusti Allah dalam kondisi ibadah yaiku ibadah poso. Makanya awake dhewe niku lek dina Kamis poso, dina Kamis sore niku amale awake dhewe disowani ten Gusti Allah. Lek panjenengan poso, wah iki ditutup iki dinane poso. Jumat niku sakjane lil ijtima'il ummah. Awake dhewe nek cara Kanjeng Nabi sakjane Jumat niku libur. Makanya pondok niku libure dina Jumat sakjane ngoten. Napa lil ijtima'il ummah umat Kanjeng Nabi dilumpukne supaya ngrungokne dawuhe nasihate Kanjeng Nabi. Makane wong Islam niku dina Jumat terutama sing jaler niku diwajibne salat Jumat. Lha ngoten. Lah wong wedok pripun? Wong wedok tanggungane wong lanang. Makane wong wedok nek ngomahe engko nek wong lanang memang bar dinasihati Kanjeng Nabi, mulih genten nasihati bojone. Lah sing ngoten niku. Lah awake dhewe kudune ngono. Bar ngrungokne khotbah kuwi mang genten khotbahi bojone. Dilala pas khotbah kuwi mang kaya turu roh wis kon ngadeg, dikomati Allahu Akbar lho, emang wis bar khotbahe. Nah, makane terus termasuk ana dawuh hadis barang sing dawuhna wong niku minimal 1 minggu niku kudu ngrungokne nasihat. Ben napa? Ben atine ora mati, ben atine mboten atos. Minimal seminggu niku krungu nasihat 1 kali minimal. Lek jenengan Jumat niku Jumatan raketan ngantuk-ngantuk bar ngono malam Rebo wi ngaji berarti ya wis unjul saka siji. Nah, dadi atine muga-muga mboten atos. Allahumma amin. Lho ngoten. Cek malaikat niku sing diperintah kalih Gusti Allah nyabut nyawa. Niku didhawuhna wa hum la yufarrituna. Dheweke niku enggak bakal melenceng, enggak bakal korupsi nek cara kene. Mas Heri arep tak cabut nyawamu. Sik malaikat aja sik. Iki nek dhuwit 100 juta iki rada diundur lah. Setahun ngarep utawa 2 tahun ngarep. Gak iso malaikat ngoten niku. Lah awake dhewe wong menungso nek donya niku gampang rada dimimi titik wis ya wis dilumyatne. Lah wis ditune wis. Lho lek malaikat niku layak sunallah, enggak bakal maksiatan Gusti Allah. Diperintah napa mawon wis beres. Malaikat dalem Gusti, kae wis wae jabut nggih Gusti. Kecuali namung wonten tunggal cerita. Ceritane Nabi Musa alaihi salam. Malaikat niku sing rada wedi nyambut napa nyawane Nabi Musa alaihi salam. Ten Quran niku didhawuhna. Saking kerenge Nabi Musa. Nabi Musa niku ngaplok wong pisane langsung mati. Saking kerenge Nabi Musa. Malaikat niku
Mboten wantun cabut nyawane. Diceritane Quran. Yo corok bahasane lah niki sing kula cerita mboten basa Quran lah. Basa penak dipahami. Malaikat niku diperintah kali Gusti Allah, malaikat Nabi Musa iki wis wayahe mati. Akhirnya malaikat niku nyowan Nabi Musa. Jenenge nabi. Nabi niku yo beda karo menungso biasa. Malaikat teko ditakoni nyapa wirene. Wedi malaikate. Wedi malaikate. Terus akhirnya malaikat niku sowan Gusti Allah. Pripun Gusti? Niki Nabi Musa arepe tak cabut nyawane pun kula digetak riyen iki. Akhirnya napa ten Quran niku didhawuhno malaikat niku lho ajenge nyabut nyawane Nabi Musa niku nyelemol Nabi Musa sik. Tapi niku pun diundur. Wayahe misalkan dina saniki pun diundur. Diundur. Cara kene diundur apa seminggu apa setahun kok diundur. Sampai Nabi Musa niku dirayu kalih malaikat arepe nyabut nyawane Nabi Musa niku. Nabi Musa panjenengan niku pun sepuh, untune pun napa niku? Pun entek, penompong kabeh, sampean pun mboten kuat kados yen. Cara basane wong Rembang ngoten niku. Niki pun wajine sowan ten Gusti Allah. Lagi gelem dirayu Nabi Musa niku, ya wis lek ngono kan malaikat jabuten nyawaku. Lho niku Nabi Musa. Sampeyan bukalah Quran. Mungkin anak duduk tidak cerdas dengan ini. Jadi penasaran, gitu buka ekor Quran. Ceritane Nabi Musa dicabut nyawane. Ngrayune Nabi, ngrayune malaikat nalika ajeng nyabut nyawane Nabi Musa. Summa ruddu ila Allahi maulahumul haq. Wong niku nek wis dicabut nyawane kalih Gusti Allah, orang tersebut akan disowane ruddu ila Allah. Maka akan disowankan kan Gusti Allah maulahumul haq yang menjadi rajanya mereka semuanya, dan itu nyata orang nanti ketika sudah meninggal disowane kan Gusti Allah. Rak yo isin awake dhewe disowane kan Gusti Allah ngamali bolong kabeh ngene apa nggih isin diceritakno niku ten kitab Hujjah Sunnah. Dadi menungso niku nalika disowakne ten Gusti Allah lek amale sae niku wajahe nggih ajir. Ning nek amale jelek menungso niku namung nunduk, merengut, mecucu. Maknane napa? Maknane susah dek banget, getun dek banget. Pancen getun niku manggene ten buri, mboten enten getun manggene ten ngarep, kecuali getun entuk undangan becek. Guyune beyan terus pengalaman jenengane. Getun Allah jatuh, no, aku mengrablonjo nek kono ketiwasan parkire wimang bayare larang. Jatuhno wis ora matuk lek basa mriki kan jatuhno lho, basa getun iki. Jatuhno, boleh basa Jawa Barat iki opo? Basa jatuhno. Jatuhno ngerti apa? Nah, niku getun niku temburi. Ketika kita disowankan ten Gusti Allah, ruh kita, jasad kita ditinggal. Nek donya ruh awake dhewe disowane nang ngene Gusti Allah. Awake dhewe mesem, alhamdulillah. Minimal awake dhewe lek dikeki tandha husnul khotimah. Berarti fa insyaallah catatan hidup kita niku sae. Terus bar ngono dina kiamat dikekno tangan tengen. Disowani ten Gusti Allah. Bahagia rapote 8, 9, 10 8, 9, 10 senajan to pas ngaji ya turu barang. Sing penting rapote 8. Cedek wong pinter kan jarene lek cah sekolah kan nilai apa posisi menentukan nilai. Ora patek pinter cedek sing pinter malah dadi pinter. Mergo ya rada nyawang barang. Tadi ku kan awake dhewe niku ya contoh-contoh nek donya niku penenten. Cedhek karo ulama. Minimal napa? Cedhek karo alim. Minimal napa? Ketika kita dekat dengan orang alim, ketika kita dekat dengan ulama, maka
ada medan magnet daripada ulama itu, kealiman daripada ilmunya niku akan ngerembes nek gini orang yang dekat dengan kita. Awake dhewe mendapatkan medan magnet ilmu daripada orang-orang yang alim yang ada di sekitar awake dhewe. Cedek bakul minyak wangi ya ketularan wangi. Jadi pas dicontoh niku semprot nyedek makane demak-demak nih. Nah, akhirnya orang tuku minyak wangi lho ya apa? Wangi semproti. Ini ngoten niku. Ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ala ingatlah eling-eling nek cara Jawa nih. Ala ingatlah lahul hukmu, bagi Allah hukum itu akan ditegakkan. Nanti kelak lek awake dhewe disuwani ten Gusti Allah, maka hukum itu akan ditegakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena nopo? Gusti Allah niku yang menciptakan hukum. Hukumnya Gusti Allah, sing dadi hakim ya Gusti Allah. Nek menungso sing dadi hakim niku ya kadang sosokan lek pas kuwi mang duwe wedi kalih Gusti Allah ya jujur. Nek pas rada kepepet karo bojone ra patek duwe dhuwit ya malah ra patek jujur. Jadi wong lanang niku ndelok-ndelok, jujure ndelok. Nek wong lanang niku rapat kepepet karo bojo, sing garane mentalan iki bojo napa anak. Sing garane mentalan ya bojo ya anak. Wong niku lho sing maune rawani mateni wedhus lho. Gara-gara bojo karo anak malah mateni wedhus nyapo dadi jagal wedhus. Dadi wong marawani jagal wedhus maune wedi getih. Tapi gara-gara ditarget karo bojo, ditarget karo anake wae sekolah, bojone wae masak, kudu duwe duit, kudu duwe beras. Akhirnya nekat rawani getih malah nekat beleh hayawan. Damel nopo? Ya memang kerjaane ngono kuwi. Damel nyukupi. Ada akhirnya ngoten niku. Wong niku sakjane. Urip niku sakjane pewenan. Nek awake dhewe standarnya niku akhirat. Wong niku urip niku garano abot, garano susah. Niku karena standarnya adalah style kehidupan, kenikmatan di dunia. Kancane gak duwe, kancane duwe mobil. Wah, rong duwe mobil pikirane banter pengen tuku mobil. Kancane biasa dolan-dolan akhirnya melek urung iso dolan, akhirnya standarnya dolan, akhirnya nopo kebutuhannya meningkat. Tapi lek standarnya akhirat sing penting saiki kuat tinggi ibadah, ono sing dilebokne nggih kekuatan ibadah wis dianggap cukup. Kene kok iso tuku mobil niku bonus, iso dolan ya bonus. Gak iso dolan sing penting iso ngibadah. Gak duwe mobil sing penting ya iso ngibadah. Lah standar akhirat niku penak, tapi standar donya niku kadang ngene. Nah, jadi ketika awake dhewe niku napa niku hidup ini bisa menjadikan akhirat standar kita, fa insyaallah hidup ini ku mudah. Mboten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة إلا قضيته من حوائج الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوام الطريق والعفو منكم والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.